Iki ngombe jamu po enak iki. Jamu galian benggang iki ya enak. Jamu galian kabel. Iki paling jamu galian Telkom ya enak iki ketok iki. Bakule iki. Wah, iki. Bayu. Piye Mas Wok, jamune wingi khasiate cespleng ora? Wah, tak akoni Mbak, jamune sampean jan cespleng tenan. Lah kuat munggah pirang ronde no Mas mang bengi? Pokoknya aku munggah ping banyak akeh dhewe iki. Kok banyak akeh lu sing munggahi apa wit jambu ta apa? Uga-uga sih mambu anggere nek ngene iki pokoke wis to. Lah ora to lek wong ibarate koyo walah sanget karo bathang kae lho. Piye? Ibarat penggaweane angon pitik ngono kae, panganane pitik wur karo campur dedeg. Bathang didelokno model piye wae wong ambune tetep badhek. Ha ngono kae lho. Lak mesti to wong dua iki nek ketemu lak cengkrean terus kaya film kartun kuwi lho. Tom and Jerry. Film opo kuwi Mbak Nino? Kuwi lho Mas, sing tikus karo kucing. Apa kuwi? Kuwi Tom and Jerry, gede pendilem tok, utekem cilik ya Allah. Tom and Jerry to. Wis diganti berarti. Ora wok. Sing dadi pertanyaan mung siji tok. Oh. Dungaren sayu itu kok iso kalah karo kowe. Masalah vitamin ini iki. Aja sembarangan, Mas. Mas Ayuti mau wis teko kene, wis bungkus dekne. Batan. Iso tikus. Iki boto nek gak tak ceki. Enek sing cacat iso ngganggu proyekku iki. Lah nek proyek gagal, senene bupati aku. Oh no. Lho, lak tenan to. Ki Caca piye nek mergawe? Godak mergawe apa ora iki? Boto kok iso enek sing pecah piye iki? Bot, ribut. Piye Bos Yud? Rene bot. Siap Bos. Ki lho. Delok to matam. Ki lho. Boto kok isine sing pecah ki piye nek mergawe? Tak kepruk ndasem lho malahan. Mergawe ra tenanan. Sik Bot, tak takoki. Laporan pertanggungjawaban mbek penjelasanem ki piye ki? Iki lho komposisi wis sesuai takaran, Bos. Ya toh? Ukurane wis sesuai SNI. Ya toh? Ke tingkat kematengane ki lho delok. Ki lho delok. No, merah kematangan. Wis dark caramelized. Tapi Bos, di dalamnya tetap juicy no. Juicy. Kira tak loloh nawa mbah lho, Bud. Kok juicy masam setik to piye kok juicy. Piye no? Mas Opi ngersake jamu napa? Jamu sing kanggo strong ben kuat ngono ki apa, Mbak? Setrum kaya anak musowe, Bi. Gak ono jamu beras kencur. Lah ono kok ndak campur tawakne nawane wong. Ben kaya bakul jamu pro ngono kae lho Mas. Wah, iki jamu tradisional sing gawane awak bugar. Wah, tante, monggo jamune teh. Kepiye ono, Mbak? Gak ono ite, entek kabeh. Karek beras kencur ki liya-liyane soalnya diombe wong dua iki. Cangkemem lho. Aku teko-teko karek ngombe beras kencur. Wok iki lho paling entekno. Aku lho sadik tok lho. Ya wis gak apa-apa Mbak Nino. Beras kencur ndah timbang ngombe-ombenan sing gak jelas ngono ki mending ngombe jamu tradisional. Bener teh, jamu tradisional iku kan teko herbal-herbal alami to. Dadi akeh banget khasiate. Tapi aja sering-sering ngombe jamu lho to kowe. Lha kenapa?
Engko nek kowe sering ngombe jamu, angel duwe anak. Jare sapa? Cangkemku ki lho krungu to ra jare sapa ki? Akeh bar ngomong kok. Maksude wok kuwi, saliyane kowe sing ngomong sapa? Akeh sing ngomong tunggale, nek sering ngombe jamu angel duwe anak. Lah kok iso? Lah ngombe tok kentune sok apa? Bos Yud. Apa wis sing mbok ombe? Iki Bud. Sing jenenge jamu paitan ki ya iki. Jamu. Enak to ora wi? Aja. Pait. Pait. Alah, aku lo wis tau ngombe jamu ngono kuwi. Saiti lho, Bos. Ngono kuwi kok mecukil tenan. Mecekil, Bud. Mecekil wis diganti berarti, Bos. Cip saiti, Bos. Tenan wae pengen cip we? Iya, saiti, Bos. Ndek, ndengak. Men gak kena di dalem, gak katutan goblok aku nek kena di dalem. Kapok kapan, ya toh? Pahit tenan, Bos. Kowe iki dikandari ngeyel, wis dikandari iki jenenge jamu paitan kok. Pangan kuwi pait. Uripem wis pait, ngombe paitan. Kapok. Wis. Air. Ayo istirahat, istirahat. Nang ngombe banyu ngono. Alah. Iki lho ta jamune. Lah ngene iki sampene teko ndi to, Mang? Pulang senam ibu-ibu PKK lho. Loh, ndek kene ana ibu-ibu PKK senam to, Te. Aku mbendino ya senam, Te, ndek omah. Tapi ngerti ngono aku ya melu le, Te, ben aku semangat. Ana dina Senin karo Kamis. Lah dina Senin Kamis ki poso to apa? Jangan menggut-gut melok. Tapi biyen aku pas zaman sekolah kae, saat durung mlebu kelas aku ya senam, sering bendino. Dijawab neh hobi kita, Mbak. Lho, kowe lak ra iling to. Biyen lho, Wok, pas zaman awak dhewe sekolah ki lho. Kuwi lak senam to, saat durung mlebu kelas. Kuwi senam SKJ, Bi. Beda karo sename tante. Aku melu oleh gak, Te? Tapi ki sename ibu-ibu PKK iki sing melu arisan kan lho. Oh, ngono ya. Tapi jane nek pengen ngadakno senam nang kene ya iso, tapi pesertane kudu 5. Waduh, ndek kene sapa ya sing gelem melu? Aku iki jane yo pengen melu senam ngono. Cuman aku ki trauma ngono lho. Kok ndadak trauma bareng kenapa kok kowe? Aku ki trauma, Bi. Aku biyen tau melu senam yo. Ternyata cewek-cewek iki nyedaki aku guru pengen menikmati tubuhku. Aku tidak dinodai. Iso, ya anak bekecot to. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Uluh, bakule jamu iki lho, klarisan tenane. Sampai bokonge iki lho, gak ketok saking larise. Ngurung-urung bekecot mbahas bokong lho. Lah iya to. Aku ki ket mau nang kene iki ngantri. Antri apa iki, Mas Wo? Anu maksudnya tuku jamu ki lho ngantrine. Lah iki pas wong 5. Iso dadi kelompok senam iki. Lah 5 ki lanange sisan. Ki apik obak apa ki? Senam apa benan ki? Ora dunung kuwi lho senang apa tante ndak paham aku iki. Lah iya to, pas wong 5 iso dadi kelompok senam. Senam ki iso nggo jaga kebugaran lho. Ngene iki lho. Aku harga diriku sebagai seorang laki-laki dipertaruhkan ngene iki. Wah, cocok iki. Mari senam terus ngombe jamu, mesti warga kene sehat-sehat. Wes ngene ae, bar iki tak nyeluk kancaku sijine ben iso bantu-bantu aku ngewangi mulang senam ya. Oke. Oh, ngono. Ya wis no. Wah, cocok iki aku duwe kanca senam anyar. Lho ora. Terus piye to nek sing lanang-lanang iki melok senam terus seragam piye? Rasa klamben lah wes. Tenang to, Bi. Aku harus ngomong to. Cewek-cewek cuman pengen menikmati tubuhku tok nek melok senam. Ora ana sing doyan cok kok maksa ae raine masu. Iso-iso ya, iso-iso. Wong wedok-wedok iki padha muntah kabeh. Gumoh
terus podo sawanen wo. Tanem. Wes jam 4 ya, tak anteni ning kene ya. Oke, Teh. Siap toh, jam 4 ya. Ya. Oke, wis. Yo, saiki Saiki wis tak lanjut proyekan sik no. Ya wis no. Urusi kono. Ya wis, oke. Geki meneh, wes geki. Karepe wong wedok-wedok iki piye to? Mosok kene wong lanang-lanangi dikira melok senam iki piye terusan? Lah iya to, kene iki wong lanang mosok kon yo melok senam. Aku kok isin to ngono kuwi. Wis to, ora sa isin, ora sa bingung masalah klambi. Sing mbok bingung mesti klambi to. Iya. Ora usah wis. Awak dhewe sebagai wong lanang iki to. Ndelok wong wedok-wedok nek senam klambine melepet-melepet ngono kae. Tujuane mung siji, vitamin. Nah, Kuwi. iki lho bener. Mesti iki kok vitamin iki kok mesti. Sayuti nek masalah vitamin uteke terus nyaut mesti kuwi. Wis rasa kakek cangkem. Tabung ijo, gas. Gas. Budal iki. Dan diki liyane kok durung ana sing padha kumpul to? Ya jindani dhewe ora apa-apa to Mbak Nino. Karo pemanasan dhisik ya. Oke, nah. Mas Ribut. Dalem Mbak Nino. Kene lho Mas, melu gabung kene. Lah kok rame-rame nek opo? Enek bal-balan Musendi. Bal-balan piye le Mas? Iki ape senam. Engko Mas Obi, Mas Wo, Mas Hayuti ya padha melu lho. Lah, aku lagi baru mulai nguli Mbak Nino. Ora apa-apa Mas, senam kan gawe kebugaran awake dhewe to. Lah kuwi Mas Hayuti wis teko. Loh, Bos Yud, kowe melok senam ya? Lah wae mek apa nok kene bot? Lah penggaweane mau piye? Botane wis aman perung? Semuanya sudah beres sesuai standar SNI. Standar Nasional Indonesia Merdeka. Tenang, Bos. Beres. Yo. Satu mulai iki. Siap. Aduh. Wes yo, ready ki. Ayo, berarti wis bisa dimulai iki. Lah Mas Wo durung teko Tan? Alah, tikus sih rada angel. Iku mesti alasane kok kae lho. Sing jare tubuh dijamah lah tae asu wis. Ya wis Neno, ayo ndang padha baris. Rasa kakek cangkem ayo. Ndang baris. Aduh, rame pisan kowe melok senam. Pemulih ae gak sampe melok piye iki. Wo, Rene, mulai lo wisan. Asu ribet malah roh pisan nih. Ayo Mas Wo ndang gage aja incang-inceng tok.
Oh enak nih, berolahraga oleh keringat ini. Bi, saya itu nangisin apa, Bi? Dunung sapa? Lah yo kenapa leh Mas Yud? Ya, yo ora sumbut karo awake gedhe nih koyo ngene. Lanang nangisan orang malu sebagai harga diri seorang Laki-laki, kowe apa muni laki-laki to? Iya. Kabeh wong iki ra lanang ra wedok ya nangis kaya biyen kowe ra tau nangis ae. Kowe biadok kuwi. Kowe malampir yunan iki. Bianter katake. Kok luwih kok Pak Ribut lho galak ya seni. Ya wis nek no, aku tak pamit sik ya. Mati Iya, wis iya, Darto, aku sik ya. Iya, iya, Siap. Iya. Ya. Aku biyen pernah melok fitness karo melok senam ngene iki aku biyen. Lah terus hubunganmu senam karo nangis ki apa, Dit? Awakku yo apik koyo Ultraman lho. Bar kuwi aku frustasi gara-gara gagal nikah. Terus awakku dadi lemu ngene iki lho, Pak. Aduh. Mosok to, Yud? Iya, Bi. Padahal persiapanku nikah ke wis 99% iki lho, karek siti engkas nikah. Lah terus kowe gak sido rabi kenapa? Dit. Ngene. Wis kabeh sudah setuju. Bapak ibuke setuju. Kakake, Pak Dene wis padha setuju kabeh. Terus Lah iya to. Aku mbiyene wis booking perias piring lho wisan. Kira-kira priase nganggo sapa Yud kuwi? Ngene, Bi. Nek bahas masalah priase aku isin, Bi. Aku padahal wis DP lho, Bi, nek nggone Viana Sakira kuwi lho. Tak batal to. Isin aku. Nek masalah mas kawin ki alah wis jutaan rupiah lah tak siapne. Undangan wis tak sebar 440 patang lho. Undangan kuwi. Sampai mudin wis tak ndari to, mudin ngarep omah tak kon moro lho mudin ngarep omah. Wis to Yud, ngene lho. Ibarat Jepara kotak ukir, kirane sing gawe lara ora usah dipikir. Dhuwur lambe enek kumise, nek pas senyum ketok manise, mending golek sing padha butuhe kesane ben kowe ra ngemis wae. lah kira-kira sapa to Mas sing gak setuju ki? Mase paling. Ora, Mas yo seneng karo aku. Adike paling. Lah wong ndekne iki anak tunggal gak duwe adik kok. Sing gak setuju karo wong sitok lho sing gak setuju iki. Sing gak setuju bojone. Oh, Ibarat penggaweane angon pitik ngono kae, pitik dipangani gedhek karo alah kuali iya. Action. Budak mergawe to ora? Bu, amin Bu. Ampun jawab Bu. Piye Mas kok jamune wingi khasiate cas Iki kaya wis mbok salahno. Aku Rol. Jusi tak lolono awakmu kok malah. Masam setik ya kok jusi. Lah piye no? Orang watune rupane mirip. Aduh. Halo, nyedok to ya. Makan siang. Terima kasih Arka. Semoga eventnya tambah lancar, walah berkah selalu. Mantap. Arka.
Oke. Aku wis DP nang ngene Prias. Viana Sakira lho. Kok gak sido ya aku isin. Lah wong Cendra Mata kuwi lho. Wis Urung tak roll. Wok. Oh. Dacu.